Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahillahi ta'ala wa li taufiqihi wa li hidayatihi wa li syafa'ati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihatu lil qabul wal ijabah li kulli mas'ul wa li qudu'i hajatina wa hajatikum wa sahibil hajah. Muhammad Siddiq lahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-malikul fattah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, ruknis shalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ad-da'i ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi dawil falah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil, masyayikhina al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji, nyuwun pangapunten dalem boten saged nyebutaken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati, ingkang minulya. Wabil khusus sahibul bait au sahibul hajah panjenenganipun Bapak Muhammad Siddiq dalah Ibu Khotibah lan sedaya keluarga agung ingkang sinubagya, utaminipun calon temanten kekalih panjenenganipun Mbak Dwi Nur Rahmawati SPD pikantuk sertu Pom Ilham Wijaya SA putra Bapak Suharno dan Ibu Saudah Ringin Telu Bangurjo ingkang kula mulyakaken, para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, Bapak Kepala Desa Temu Asri, Bapak Kepala Dusun, Bapak Bisri Mustofa, para bapak, para ibu, para sederek, tamu undangan, dulur-dulur, konco, hadroh, modern ya. Alhamdulillah, mugi-mugi tetap semangat, mugi-mugi tambah barokah. Allahumma, para sanak, para famili, para kadang, sederek, sedulur, ingkang derek bantu nyempuyung acaranipun Bapak Muhammad Siddiq sekeluarga, insya Allah sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Sholu ala Nabi Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya saran-saran muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah, kesempatan siang setengah sonten menika kula kali panjenengan dipun takdir dening Gusti Allah saged sareng-sareng ngerawi nopo hajatipun Bapak Siddiq sekeluarga, anggenipun gadah hajat nikahaken putra lan putrinipun, mugi-mugi kelawan wasilah lantaran donga kula panjenengan hajatipun Bapak Siddiq sedaya sak keluarga awal ngantos akhir mandar mugi dipun paringono lancar, paringono sukses, paringono selamat, boten pinanggih alangan setunggal menopo kemawon. Allahumma, khususipun ingkang dipun nikahaken Mbak Dwi Rahmawati, Dwi Nur Rahmawati dalah Mas Ilham Wijaya ingkang insya Allah binjing badhe ngelampai akad nikah. Gimana? Didongaaken mugi-mugi paringono lancar, paringono barokah,
estu dados keluarga ingkang guyub rukun ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah dados keluarga ingkang barokah. Allahumma shollu ala nabi Muhammad. Shalawat ugi salam mugi tetep selalu katur kalimpahaken dhateng bendoro kita, junjungan kita, nabi kesayangan kita nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kelawan selalu niru manut taat lan derek dhateng Kanjeng Nabi, termasuk calon mempelai yang besok akan mengikuti salah satu sunnah dari beberapa sunnahnya Rasulullah yang berupa nikah. Mugo-mugo temanten kekalih Bapak Sidik sakwarga lumeber kula panjenengan sedaya mandar mugi diaku dados umate Kanjeng Nabi ing wusana, mandar mugi sedaya tansah pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat Temuasri kang kula hormati, kang minulya, sepindah matur nuwun atas kesempatan ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula lan sak rencang dinten menika saged ngrawuhi undanganipun Bapak Sidik sekeluarga anggenipun gadahi hajat, mugi-mugi hajatipun dipun paringono lancar lan barokah kalih Gusti Allah. Allahumma jenengan nggih ngoten Pak, rawuh mriki jenengan niati sing sae. Nggih Pak nggih. Jenengan rawuh mriki niate ngaji napa becek Pak? Lah aku iki ming takon lho to. Jenengan rawuh mriki niku lho niate ngaji napa becek? Becek napa ngaji? Loro-lorone Pak alhamdulillah. Ning nyuwun sewu yai ngapunten, menawa suatu saat teng Temuasri teng Sempu jenengan gadah tonggo sederek rencang ingkang gadai acara kados mekaten niki, kok jenengan diundang, monggo jenengan niati ngaos ora gelem basa tuwek-tuwek barang kok. Nek enten acara model kinten niki lho, mbuh mantu, mbuh sunatan, jenengan niati ngaji. Lho la iya, kan niate ngaji mu nggih. Mboten namung rewang, mboten namung becek. Niki lho, aku nek ora teko iki sesuk Pak Sidik nek aku digawe ora teko wonge. Mpun ngoten, diundang niku nggih du dugi nggih to. Penak Pak, apa maneh acara mantenan ngaten nggih. Wah, tenan. Nek pun teko nang pengajian, wah, jenengan rawuh teng pengajian. Sak kalimah rong kalimah mirengaken dawuh Gusti Allah, hadise Kanjeng Nabi insyaallah ndadosaken lantaran barokah. Napa maneh Pak Sidik niki Pak, wah, acarane sangat padat niki. Makane mantene durung ijaban niku lho Mas, wis dikongkon ngaji. Nggih to? Biasane niku ngapunten Yai, manten ijaban terus ngaji paliman, ngoten biasane. Kados niki wau kula injing kalih kanca-kanca teng daerah Tugung mriku, mantun ijaban terus ngaji. Ning krana acarane sakit padat, nggih to? Dikumpul ning dulure, sing penting wonten ngajine lan sing penting barokah dongane. Ngoten Pak nggih? Nggih, niki lek jenengan dugi Pak Sidik niki nggih seneng. Kula dugi Pak Sidik nggih seneng. Saling napa lho? Menjangkepi. Napa menjangkepi niku Pak? Wis melengkapi gitu. Pak Sidik kali sedereke teng griya kula, kula ken ngaji mriki. Kula dugi Pak, jenengan boten nenten. Penak boten Pak? Ora penak ra nek wong lha aku ngomongi sapa ning kene. Lah iya, jenengan dugi Pak Sidik seneng, tapi kula mboten dugi. Ya kirang komplit jenengan mriki ngrungokne sapa? Lah iya, kaset. Niki pun komplit Pak, kula dugi kali rencang-rencang ditambah grup hadroh modern saking mriki alhamdulillah jenengan rawuh kase enten acara lintu-lintune ning liyate mboten sanes ngempalaken sederek njaluk pendonga. Muga-muga acaranipun Pak Sidik niki dihajati dikabulne kali Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Pak nggih? Pak Sidik niki lho Bu, ijuacan sembuh warang kali akeh jajane ning jero niku Pak. Awake malah wong tuwa biyen niku nek duwe gawe ngene iki mboten nglalekno jajan, jenenge jajan jadah. Temu asri enten jadah Pak? Ketot mriki nggih.
jadah niku lho sing digawe teko ketan, dikai gula, terus dikai rada asin-asin, dideplok dadi siji. Iki jenenge lek temu asri apa, Pak? Kentot nggih. Lek cara tiyang gen kula, tiyang Bojonegoro niku nek ngarani jajan jadah. Nek duwe gawe aja lali jajan jadah. Maksude jadah hajate niku kudu diniati ibadah. Ngoten nggih? Nggih, duwe gawe ngene iki wah sampe nutup dalan, wong arep liwat kene kon liwat kono. Nggih. Sampe gawe taruk niku taruk saking bahasa tak korup, mugo-mugo mantene nek wis dadi bojone tak korup bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk nggih, Pak? Masuk nggih? Napa maneh manten wedok Pak Sidik putrine Mbak Dwi Nur Rahmawati biasane nek wong mantu niku ora lali gawe jajan jenenge jajan jenang. Nggih jenang mboten Bu mriki, Pak. Nek jenang mboten? Nggih gawe to, Nduk. Sampeyan tak gawe jenang yo, Nduk. Sesuk nek sampeyan wis dadi bojone Ilham Wijaya Sertu niku sampeyan kudu iso jenang. Napa, Pak? Iso ngajeni nang wong lanang. Ngono. Mas Ilham Wijaya benjing dugi ringin telu Bangurejo mriki rawuh kira-kira benjing betul jajan mboten, Bu? Bu. Betul jajan mboten? Endi enek manten rane jajane iki. Ono kabeh. Manten lanang digawani jajan roti, sing wedok gawe jenang, sing lanang gawe roti. Le Ilham sampean arepe tak rabekno karo anake Pak Muhammad Sidik jenenge Dwi Nur Rahmawati tak gawani roti yo Le. Nggih Pak. Napa maknane roti nek kowe wis dadi bojone Dwi Nur Rahmawati? Roti wong wedok aja digawe lara ati. Masuk? Masuk. Jenenge toruk ditoko terus murup. Lah iki lho Pak, awan barang ya durungno lampune. Rambu paten itu Mas, ngetek-ngetek setrum. Lah yo. Teng mriko wonten janur. Mriko wonten janure mboten, Pak? Enten janur saking bahasa jaa nurun janur jaa wis teko apa nurun cahaya sudah datang cahaya dari ringin telu Bangurejo masuk ning temu asri muga-muga dadi lentera cahaya tersendiri kebahagiaan untuk Bapak Muhammad Siddiq sak keluarga sallallahu Nabi Muhammad. Kadung dapuk pengajian tengah-tengah oleh ganjaran kanggo golek keslah metan Gusti paring kasuwargan maring wong kang padha iman maring wong kang padha iman pengajian ayo pengajian ayo pengajian ayo dandani iman Allahumma pengajian ayo pengajian acarane nikahan pengajian oleh ganjaran mulih ngaji ento keberkahan jajan bater salah bareng mulih ngaji ento angelah ketemu asri sallu ala Nabi Muhammad. Monggo diawali selawatan riyen nggih Pak nggih. Nggih, kayake rada ngantuk niki nggih. Ha mau kali kanca-kanca hadirin modern tasih kirang selawatan iki. Monggo diawali selawatan malih nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Nabi putra Abdullah Nabiullah Muhammad Nabi kekasih Allah Nabiullah Muhammad Maulaya Salli Dibda Iman Abada Ala Habibika Hai Huwal Habibul Ladhi Turja Syafa Atuhu Likulli Hawli Minam
salli ala Muhammad. Barokah sholawat, mugi-mugi kabul hajat. Amin Allahumma amin. Jamaah, oi jamaah, alhamdulillah. Dulur kang kula hormati, kang pinulya, dinten niki kula nderek bunga. Mas yo kula niku dereng nate gadah damel kados Pak Sidik niki, Pak. Kula nderek bunga. Ana wong duwe gawe mantu napa sunatan napa tasakuran napa kok purun ngaji ngene niki merupakan suatu hal sing luar biasa. Gitu mboten? Polane acara mantu ngene niki, Pak. Niki acarane wong seneng-seneng napa acarane wong sedih-sedih, Pak? Seneng-seneng nggih. Lho, wong seneng ae lho. Gak lali karo Gusti Allah, ija eling nang Gusti Allah. Acarane kuat apa enten acara niki nanggap niki nekakno niki, tapi mboten lali karo ngaji, insyaallah diparingi barokah. Allahumma nggih, acarane kuat apa, muga-muga parengono lancar sedaya. Alhamdulillah. Bu pokoke wong niku lek duwe acara kok gelem ngaji, barokah. Barokah. Makanya teng undangan, teng tonjoan, niki Pak Suti lagi nojo tuh Pak, nojo tuh gih, nojo juga teng tulisane niku mohon doa restu, nopo mohon BCA, jenggenah le, jenggenah ditonjo, eneng segoni ono jajane terus eneng kertase, niku tulisane mohon doa restu, nopo mohon BCA. Mohon doa restu, Pak, lha niku lho. Mohon doa restu menikahkan putra-putri kami. Doa restu. Jadi sing penting niku dongane, Pak. Lho nggih, mboten? Sing penting niku dongane. Lha lek ora nek ngajine, terus mantene ora didongakno. Lah terus piye? Nggih, mboten? Doa restu nek jenengan rawuh mriki dongane tok ora becet bangkrut panitia. Piye to, Ki? Mantun pengajian mulai digawani berkat umpomo leh jenengan boten becek boten nyangoni istilahnya boten nyumbang gitu lo kok dungon kok Pak Sidik mugo-mugo sampai sak keluarga para kono sehat anak-anak sampai sing rabi mugo-mugo para kono rukun guyub sakinah mawaddah warahmah lan barokah. Pak Sidik mungkin amin nggih matur nuwun sampai ngalih nuwang ini kira-kira yang batin kok halus lek. Nek niku mboten jadi soal pertama, yang penting kan doa, nggih mboten? Donga, dongane para sesepuh, dongane masayi, para kiai, ustaz-ustazae, Nduk Dwi Nur Rahmawati, nggih, dongane tangga, dongane dulur niku penting. Soale bocah loro iki, Pak, Mas Ilham karo Mbak Nur Rahmawati kan mereka belum pernah menikah. Makanya didongakno wong nikah niku muga-muga besok uripe paring ana ayem, paring ana rukun. Mata, gitu. Didongakno muga-muga mantene rukun selawase. Jari wong Jawa muga-muga besok ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen nek bahasa agama ila yaumil akhir. Masuk? Masuk? Nggih, bocah wis padha senenge dak kono, Pak. Niki termasuk tugase Pak Sidik. Tugase wong tuwa ning anak minimal ana 5. Siji duwe anak jenenge sing apik. Nomor 2 kei akhlak sing sae. Nomor 3 diulangi ilmune Gusti Allah kon maca Al-Qur'an. Nomor 4 berilah mereka makanan yang halal. Lah nomor 5 niki, Pak, ayuzawijahu idza balagha. Ketika anak sudah waktunya nikah, gendang dinikahno. Bocah iki lho bulak wis wayahe rabi gek nang dira. Dek no, kula kuwatir bocah iki lek wis wayahe rabi kok gak nang dira metno. Kula kuwatir kok nolak mini-mini. Halo. Halo. Lek bocah iki lek gandeng dirabekno wis wayahe rabi ora gandeng dirabekno. No wis. No. Awale roh akhire campur. Akhirnya terus mengenai aku, ini tak malu. Akhirnya bingung deh, kok sak duko ditakoni seposing anu, kok dorah ro, angel. Makanya mantu gitu nih, gini masih jek. Orang wajib gini. Nanggap son sak taruh pengen ini betul wajib. Sing penting anak, lanang, anak wedok, niku mas kawin, wali, saksi dan ijab kabul niku, gini. Perkoron duit nanggap jaran aku,
perkara duwe dhuwit kanggo hiburan terserah. Pokoke ana duwit, ana duwite. Wong apa-apa iki ya butuh duwit jer basuki mawa. Iya, apa-apa butuh duwit ngrabekne anak butuh biaya. Nyekolahno anak butuh biaya. Agustusan butuh biaya. Napa karnapalan butuh biaya. Ngundang hadroh butuh biaya. Ngundang sontaro butuh bi ngundang mubalek nerano biaya biayaan biayaan tenan kuwi gitu makane ono pak wong nek muga-muga pas sidik mboten Allahumma. Nah kula cerita arepe duwe gawe ora duwe dhuwit bawe ngung nyilih nang bank bareng ngono tekor ana sing becek mumet berduwe duit nyaur 17 juta ya. Nah, akhirnya ya wis ngono ku. Lah makane muga-muga Pak Sidik sak keluarga dicukupi kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Sing penting mantene didongakno muga-muga rukun, gitu toh? Mantene tetep rukun, rukun di tangga, rukun dulur, rukun di sederek jenengan karo mriki dijaluki donga ya tetap menjaga kerukunan. Di duit ora sing penting mantene rukun, gitu toh? Nggih, bocah padha lancinge padha prawane seneng mbok ben lho. Sing penting padha legane, masuk. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Sing duwe bojo aja dirusuhi. Lancing prawane ora kurang. Masuk? Masuk, Bu? Lho, nah iya. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang jare pirang-pirang sing duwe bojo aja diru suwi melancing prawan ke ora kurang didengakno muga-muga manten sae amin Allahumma Allahumma manten lancar kepenak kabeh wah apik kabeh soal jelegi anyar gumi dunya iki enak lak jene anyar iku ya. Iki anyar ana wong temu asri Pak ping itu kuwi dak motor ik kelaksan tenan Pak ayo isuk nyapu-nyapu ngelapi beda nggih reget siti diubahno anyar la wis 10 tahun 15 tahun ayo wis ora umur ngumbah ning mburi ge pangringan pitik nggih mboten Bu mak-mak iki lho Bu Pak kene duwe seragam anyar dilus-lusan arep metu nanti setrika setrika anyar pemenah riyoyo kelambini pintu arep dinggo di setrika anyar jajal lebih soleh setengah wulan ayo ning buritan di serbet dah buatan leh nah saya kudu dituturi ya sini matiin kawak-kawak ngerti lho makanya karo bucu sing rukun rukun ya pak ya kita ini sak kalimah sakrong kalimah buk menawa kalau sampai no untuk manfaatnya alhamdulillah barokai Pak Sidik undang ngaji aku oleh nasihat oleh pitutur aku sing rapi karo wong wedok aku sing rapi karo wong lanang barokai krungu ngaji saniki tambah api tambah rukune masuk jare Pak Kaji rumah irama nek nembang eden kerukunan direksa tenan tumeka akhire zaman yen pengen gawe katentreman ya aja padha tu karan padha-padha tunggal sebangsa mbok aja padha sulaya padha-padha tunggal sedulur mbok ayo padha sing akur pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan yo bersama Al Antik Banyuwangi dan si cantik audio lagune pertemuan tarik sis selalu ada Nabi Muhammad thank you.
Jaya S. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tukaran karo wong lanang niku enten manfaate napa mboten? Ga ono. Tukar patu iku ra ono gunane, menang lan kalah padha-padha dosane. Wong padu niku Pak, menang oleh dosa, kalah ya oleh dosa. Mula karo bojo iki aja seneng tukar patu. Biyen nek cek manten nanyar Bu tenan lungguh kuwadi ngene iki lho Pak mlaku dituntun ae. Manten nanyar kok biyen cek legi cek singset cek rafet cek melofet. Lah nyai iki manten kawak-kawak ngene. Mlaku kate kesandung cek gedhet. Manten nanyar aduh nyapot dhek kesandung. Iki nyapot ana oyot nek kene iki ana watu ning kene. Oyot watu diseneni anyar. Anyar lho. Semantan kawak-kawak ini gelo, sing wedon yang melaku nang keri nang kesandung cek jadi ada. Aduh, nyapa gue kesandung, gue terai matanya biayaan anak temasi. Mantan gue temasi ada tak pak? Ada tak? Ada tak? Ya Allah, manten nanyar pak, muga kuat dia dituntun, ge? Kadang mangan lu didulang, do dalam pak, bujung wis mangan nopo rong, dereng pak dan kongkon mangan, sego disiap nolak, wo dicepak nong, ge? Jak mangan bareng ayo mangan dulang-dulangan anyar anyar kecil wis kawa-kawa karo bojo niki wis ora tau mangan bareng apa meneh kok dulang-dulangan Pak hei terus pundi saged diteruskan lagi Pak Bu Bu eh jenengan nuwun sewu katik sing kakung garwane jenengan isuk sarapan ngoten niku jenengan tunggoni napa jenengan tinggal ngalih angel angel isu segone wis mateng sing lanang kok kon sarapan Pak napa sarapan segone wis mateng lho iya mangan kowe mangan opo gak yo mangan lawe ning lemari lebono neh engko awas badhok kucing lho ngono kuwi sing lanang mangan iku ora kok ditunggoni malah tinggal ngale aku pengen budal sawah aku apa ini nganu gue ngelak ngobi ngelak ngelak ngobi ngobi dewe kok rakyat ini ngan biyen temu asri ya ada bang Majol ngerti gue bar pengajian ini sesok sing lanang dahar sing lanang sarapan jenengan tunggoni ngunu ya bu ya
Mungkin boleh no sego, boleh no opo direwangi sirah, digawi sikil, sikil digawi sirah iki kanggo jenengan. Wayah mangan opo tinggal ngalih, nggih. Opo maneh kadung wong lanang oleh tonjoan ngono ki, Pak. Pas rante duit, harpe mangan ki wedi. Isuk jam 8 nek tonjoan. Assalamualaikum. Salam. Napa, Kang? Tonjoan. Kondi nekarno. Iki apa? Mantu. Ah, bolak balik dikak. Sing lanang dia wengi. Tak. Napa? Tonjoan. Kondi Kangno. Iki apa? Mantu. Eh, ampun, Dik. Rane nok, rane pok. Urung dimplok, urung dipangan. Jam 09.00 kok mana? Assalamualaikum. Salam. Napa, Kang? Tonjoan. Kondi kambing temu asli. Lha apa? Sunatan. Eh, bolak-balik sunat. Sunat meneh apa piye? Mas lanang mumet diomongi ning mburi karo kro-kro apa ku lho, Pak. Lanjut. Lanjut. Pak, menapa? Kok yo aneh iki lho. Teko ndi? Kambing. Iki kaya apa? Sunat. Trek kok mbuh bolak-balik gak wis sunat meneh apa piye? Sing lanang nyauri malah mbuh dik, dilebut, dilebut. Lha dilebut tenan kok sampean ngomong dilebut. Iki mboten? Ngapunten Yai, ini kebiasaan yang sering kita lakukan. Wong yo karek muni, alhamdulillah karek ngemplok ora usah gendok kok yo lambene jek bengak. Kebiasaan sing mboten sae ngeten niki, Pak. Kula ngomong ngeten niki, soalnya jenengan sekedap paling gak asal konjoan kok. Iya, dong ora lek. Oleh konjoan. Assalamualaikum. Salam. Kondi Kang. Ya Allah, suwun yo Kang. Dipangan kok. Pak, apa? Ada apa, Mam? Ini kita dapat tonjoan, Pak. Yuk, Pak, kita sarapan bareng. Sing lanang didulang. Menang, eh. Nanti duit, tak? Wes, toh, sepenting. Alhamdulillah. Ya Allah, Dek. Kaya tepak. Isu-isu sarapan durung mateng. Kaya untuk tonjoan. Alhamdulillah. Pokoknya, alhamdulillah, dise. Jam soal teka mana? Pak, Papa, ini kita dapat tonjoan lagi, Pak. Tekan, Dek. Teka Pak Sidik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi silahkan ngerti duit. Tapi alhamdulillah dahulukan Gusti Allah sewenang, Pak. Nek ana wong temu asri modele ngono kok. Enten mboten ngoten iki, Pak. Enten mboten? Kalah sing akeh kalah boleh dileput, dileput. Ditarik anak gustusan ngene gerak jalan sing karnaval, sing buang. Ayo ayo mumet. Mumet. Apa maneh wong lanang niku, Pak? Sus kadung bedulo mikir butuhan. Tenang ya, Pak. Makane mikir butuhan, mikir ya, Pak ya. Tapi aja nemen-nemen. Lanjut. Lanjut, Pak. Mikir anak, mikir bojo, mikir ekonomi, mikir blonjo, mikir iuran, mikir SPP, mikir angsuran, mikir pil KB barang. Lagi pernah ibu mikir barang to, Lek? Lah ya, kira. Mikir ki yo mikir, Lek, tapi aja nemen-nemen. Nah, terus ngendeng pikirane. Lah wis ngendeng pikirane. Makane ulanang niku, Bu, jenengan nyawa ulanang niku nyun sewu. Otake niku kadang-kadang niku wis tidak mampu menampung. Malah kadang-kadang niku rusuhan wong wedok. Nggih, Pak, nggih. Kadung mikir iki halah ning sirah iki cemut-cemut. Mumpa dibuka niku lho pelot niki. Isine kabel iki wis mulut-mulutan. Iki teko ndi, Bu? Bayar teko ndi pi solusine? Wis ora nemu. Akhirnya ya ning mburi, ya ning mburi ki ora nek tangga, anake wedhus. Anake wedhus, anake sapi. Pi sapi. Iki aku kudu piye, Pi? Sapi ini nyauri. Sapi ini nyauri, Pak. Pi, iki ngono aku mikir ya, Pi. Nyauri sapi ini. Moh kakek butuhan. Sallallahu Nabi Muhammad. Dus wedhus, aku ngene kudu piye to dus wedhus? Wedhus e nyauri wong pancen ya ora duit. Ora iso ngewahi solusi. Mbah yo lek. Mbah yo lek. Weduse iki lho, ora iso ngewahi solusi. Sapi wangono mikir to aku pi. Wedhus ati wangono mikir to dus piye carane urip iki? Mbah yo lek. Mbah yo lek. Dilelah banyake muni Pak, sabar Mas. Sabar Mas. Kokon sa? Sabar. Shalawat Nabi Muhammad. Shalawat Nabi Muhammad. Akhire ning mburi ki wis utak-utek apa? Nemu tali, Pak, nemu tampar. Gadunge sapi ki lho, Pak. Cara temu asli apa, Pak, namine, Pak? Dadung. Ya dadung nggih.
kendaline sapi, taline sapi, taline tampar diculak lho. Apa iki ya solusine urip lek mikir utang, ra tutuk-tutuk, mikir penyakit ora mari-mari, mikir angsuran ora entek-entek. Aduh, wong wedok ngomel anak kaya ngono, tangga nyatru, dulur ora akur, dulur lek tali diutak, utak. Akhire lek kok entek peteng pikirane, peteng atine, Pak. Tali sing dawane 7 meter tuwalen nang gulu munggah ning mburi ana wit pelem. Ada. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam 3 lebih 15 menit. Pun apa terus iki, Pak? Pun apa terus? Nek pun dongani. Pun apa terus? Akhire wong lanang niku wis kadung mumet, Pak. Mikir butuhan, mikir utang, mikir penyakit, mikir bojo, mikir anak, mikir tangga, mikir dulur sing ora akur, ning mburi ora oleh solusi, wis peteng pikirane, peteng atine, nemu tali, nemu tampar, nemu dadung. Akhire wis kadung peteng pagulune tuwaleni munggah ning mburi ana wit pelem. Ya Allah, munggah ning dhuwur dituwaleni nyoblok. Sing wedok krungu, apa kuwi pakmu? Aku nyapa pakmu arepe kendhat.
Lah nyapa pamu? Ora sida talime kedawan. Ya ora sida, Pak. Lah wong talime iki lho, dawane 7 meter, Pak. Munggahe nggo 3 meter. Tuwale nang wit kalau gurune ya nyoblok, bung ora mati wong ora kecantol. Makanya dia belum pengalaman kendhat, lho. Tapi aja dilakoni lho, Pak, ya. Iki contoh sing elek. Makanya aja ado-ado karo Gusti Allah. Muga-muga kula jenengan dadi wong lanang iki diparingi sabar kali Gusti Allah, nggih. Allahumma amin. Didengano sertu pong Ilham Wijaya SA. Muga-muga dadi garwane Mbak Dwi Rahmawati niki dadi wong lanang sing sabar, nggih. Sabar ngadepi bojo, sabar ngadepi kahanan, ngadepi tangga, ngadepi wong tuwa, ngadepi akhlate wong, kekarepane wong wedok sing ora bodho kudu akeh sabare. Jenengan nggih ngoten nggih, Pak nggih. Nek kali kula sing sabar ngadepi wong wedok, ngadepi anak, ngadepi ekonomi, ngadepi tangga pun menghadapi apapun dalam hidup ini, ayo kula jenengan kolak sabar sing akeh. Masuk? Masuk? Nggih, terutama ngadepi tangga sing kadang-kadang selalu nyinyir. Duwe apa wae tangga kadang ngomong. Enten mboten ngoten niku, Pak? Bu. Iso tuku apa tangga ya ngomong, iso duwe apa tangga ya ngrasani. Temu asri ada ta mboten niku, Pak? Ada ta? Ya Allah, iso bangun omah diomongke. Cuk, ana apa? Iso bangun omah sak ngono gedene. Oleh duwe teko di ya sing lanang ya kaya ngono kaya iso mbono masak ngono gedine. Zitae nyari paling duwe tuyul. Alah ben iki to dirasani diomongke wong jenengan tiwas mumet, sing penting lampahi jenengan leres pun gateke omonge tiyang lintu. Masuk. Masuk. Nggih, jare wong Jawa iki lek nembane ngeten. Nek basa ngeten tukang parkir ngombe dawet. Aja dipikir marai mumet ngepek jamur gone mbah wage. Ayo sing akur karo tonggone, ayo sing akur karo tonggone. Masuk. Nong Banyuwangi tuku ketan, iki critane wong pengajian. Lombok rawit tepedes setenan, lumpune duit kanggo pengajian, lumpune duit kanggo pengajian. Yeah.
lanjut. Jadi intinya kalau ngaji nih ibu, ngapunten Pak Yai, kalau boten kata dalil, merapati apal dalil, gitu. Nah, nikah gitu, tapi kok pun kata dalile wa min ayatihi an khalaqalakum wa ashiruhunna bil ma'ruf fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Pun kata dari Al-Qur'an. Gitu betul? Hadis ini kata an nikahu sunnati nggih manis tato amikumul ba'ta fal yatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar jenengan pun sering tapi praktek kadang-kadang angel gitu kan jenengan kali kula dadi wong lanang ayo dadi wong lanang sing sabar sabar ya Pak nggih dadi wong lanang sing sabar muga-muga Mas Ilham dadi seorang suami yang sabar sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad Bu nek sing lanang wis sabar, sing wedok Mbak Dwi Nur Rahmawati, jadilah engkau seorang istri sing akeh nrimone. Sing lanang sabar, sing wedok nrimo Bu yo. Nrimo. Dikei dhuwit, dikei blonjo, dinakai piro ae karo sing lanang, aja sampe gur ngomong. Kok gur iki ngono ki aja Bu yo. Hei. Hati ini ku ngeh wong wedok ni dikei duwe ra iso matur nuwun temu asli ada teman-teman ibu ni dikei duwe akeh ki alhamdulillah komplit dek kenapa ya belanja dek biro yang 1 juta dek alhamdulillahirabbil alamin kakang komplit dek biro 500 alhamdulillah hirabbil alamin ilang dek biro 100 100 arisan kena 150 yumah arepe nyewu yujar arepe sunatan yusri arepe mantu engko sore kena arisan sesuk wayahe bayar mekar piye to ki kok guru 100 Pak akhir ya ora apa-apa dik kok 100 ya alhamdulillah timbang ra ono sesuk ditene ono guru 5000 dik 5000 apa? 5000 ya Allah Pak bagi ngerti ya Pak saya ini apa-apa larang Pak beras muda, lengkong muda, kemiri muda, terasi muda Pak Surabaya sentai Agustusan Pak bareng ini gerak jalan terus karnaval Pak gini Pak Sijik ya rapi man tuh Pak lah kok gue burung 5000 bukan apa Pak ini biasanya pinter kalau duit ngono agar mutu oleh duit agar mutu oleh duit wes lagi muda tua kau muda kok iya dek tak aku nih aku tak bakal blok ya ngono ngerti ya sadar wes muda tua muda kok blok padahal wong wedok sing gelem dirabi wong lanang goblok itu ya termasuk wedokan ya podo goblok eh jenengan iku lho bu nopo duit teko sing lanang iso matur nuwun ya alhamdulillah kuwi lho jare Kanjeng Nabi ketika ning Kanjeng Nabi wong wedok model kaya ngono iki diparingi ganjaran kaya dene maca Al-Qur'an sampe khatam menak mboten Bu penak mboten penak mboten sak matur nuwun iku angel mboten karuan kok tenan kuwi tenan nggih Bu nggih golek wong wedok alhamdulillah apa maneh nek saiki sing lanang duwite wis akeh bayarane wis akeh sing seneng bojone kadang emake dhewe malah dibal adia ngoten niku mak adia ta iki duwe karo sing lanang iki lho ijek nyelempit dioleh duwe 1 juta to Pak nyisihno 200 kanggo mak ngene iki petuk terus sing wedok heh iki apa kuwi apa kuwi ora enak apa kok guru 800 iki lho kuwi apa kuwi duwe nggih apa di blonjo mae sing lanang meneng ae kana-kana mae blonjone terus kana aku rasa pikirno ku tak mulih ning makmu nek kana njaluk mik ning makmu kana ada ta ngono niku mak ada ta mak rungokke jenengan kepanggih kali bojone jenengan niku wis dalam keadaan pinter bayarane wis larang nggih napa mboten nggih napa mboten kok wedok sing apik niku diblonjoni akeh niku terus ya Allah ya blonjone kok akeh men to ya mau kok sak juta men niki mak jenengan paringi urung dhe ya piye to ya sama niku lho duwe mak pikirno aku nu nomor loro angel makane mulane kudu pinter ya lek kudu pinter duwe sak juta aja kena kabeh soalnya duit
mlebu ning bendara kono kae biasane metune. Angel. Wong teko. Wong wedok sing ngapi niku lho nuwun sewu, umpamane dikae dhuwit 500 lho. Lho, Pak, kok akeh to Pak sampeyan belanjani? Ngiliki sampeyan yo nyimpen ora, Dik. Iki PN kabeh, Dik. Aku oleh asil iki mau mari mantel oleh sak miniatus, Dik. PN kabeh. Kuwi lek wong wedok api nu gak gelem dirimo kabeh. Ijen mikir ke sing lanang. Yo aja ngono to, Pak. Wong sampeyan iki yo icik butuh rokok. Sampeyan ya kadang jek butuh ngopi, kula sampeyan jagongan kumpul karo kanca nganti rokok ya isin to, Pak. Nyopak sampeyan sing 200, aku sing 300. Wong medhok wonten ngentun niku temu asli tasih enten, Pak. Wis mulai langkang nggih. Pak, nek bojone jenengan, bojone awak dhewe iki lho, Pak. Yo ora jenengan tok. Bojone awak dhewe dikeki dhuwit kok rumangsa kaken. Pak sampean kudu nyekel to wae. Pak bojomu lek iki iso ngono kuwi Pak tulung rumaten sing apik. Piye iki? Lho berarti lek gak iso ngono kok rumat kon gak iso ngrumat. Nggih pun ngoten. Wah, jenengan iku termasuk wong bejo. Bejo sanget wong wedok diblanjani kok Dik. Ya kok akeh men to ya. Kesampean ku cek butuh ngene dibalik no Pak. Wah, sik apike wong wedok model ngene iki Pak. Pak temu asri sampean nemu Mas. Nemu Mas, alhamdulillah. Nggih, ya iki lho. Makane wulan iki kadang-kadang niku wis rusak pikire, peteng pikire. Makane ngapunten, Pak. Pak, lanjut. Lanjut. Sampan sawang ning pinggiren bongse gak suwalan kontol kantul turun dalan, gak duwe izin kae rata-rata wulan apa wedok? Lanang. Sing banter, Pak. Wulan apa wedok? Lanang. Wulan, rata-rata wulan. Mula sampean kali kula lek gak kepengin edan turun dalan gak sualan. Mikir yo mikir tapi aja nemen-nemen. You understand? You understand? Nggih. Makane ngapunten Bu, kok ana wong temu asri lanang sore-sore, ngapunten Pak Yanto. Sore-sore kok nggih kopi, nggih, ngerokok ning ngarepan teras. Wiu kok ora kok ngenak-ngenakno urip, Bu. Rungokke. Woi. Woi. Kula ngajine kula seringe teni iki Pak, cek gak sepaneng, masuk. Ana wong temu asri Pak kok sore-sore bareng asar niku ngerokok ning ngarepan karo ngopi. Duh, wah. Iku sejatine ora kok ngenak-ngenakno urip, aja bosen tak, Pak. Lha iki kok ngenak-ngenakno urip lek ngerokok karo ngopi. Bu, sejatine bojomu kuwi wis mumet pikire ngarepan ning ngarepan ngerokok karo ngopi kuwi mikir piye carane sesuk iso bayar listrik. Mikir piye carane sesuk iso nempur, mikir piye carane sesuk iso tuku wedak, iso tuku pempes, iso tuku susu, iso tuku pil kabeh dong ora. Makane jenengane kula wis bojo ketok mumet mulih pegawe lan bayaran, wis mumet pikire, aja takoni aneh-aneh. Piye Pak, bojo teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ketok murung, galau, gak duwe dhuwit, pusing piye lho. Hah, sampean dadi wong wedok sing pinter, ndang mlayu ning mburi ning pawon, ndang godhog banyu panas. Siram piye to lek ngamur. Sing lanang wis kadung mumet pikir wis gak iso ngomong, rokok ora duwe, kopi entek, butuhan akeh wis. Iki wis gak ana lampu ning jero Pak. Peteng kudu jukur sumur ae. Heh, jenenge dadi wong wedok kudu ngerti. Oh, bojoku kae mumet mikirne aku. Aku dadi wong wedok sing pinter jare Pak Ustaz Zainal nang mlebu ning pawon godhog banyu panas nang gawe wedang gawe no kopi pahit nek senengane kopi pahit. Umpama duwe dhuwit biasane senengane godhog garam. Tukokke, Pak. Monggo niki kopine. Pak, niki gudang garame. Jenengan mikir napa to, Pak? Monggo jenengan unjuk riyin. Ya Allah, Dik. Sampeyan kok pinter kaya ngene, Dik. Krungu ijazah teko ndi? Ora, Pak. Aku ndek rewang ning gone Pak Sidik ning kono ana pengajian Pak Ustaz Zainal ngomong ning ngono, Pak. Nek wong lanang wis mumet, kon ndang gawe noko pipait, kon nuku ning gudang garam utawa ji Samsu. Masya Allah, Dik. Beh, tenan Pak Ustaz Zainal. Sesuk anjur wong ing ngaji rene tak golekane tak sangonane. Uhuy. Lho ngene iki gak kroso, Pak. Nggih, Ten. Tapi nganu ya,
Nek mungkin terus si Pak Ustadz niku lek jenengan badhe ngunjuk kopi, maos bismillah, mantun ngunjuk, mpun supe maos alhamdulillah. Nyugone kopi gudang garame ya ana utawa jeneng Samsung. Oh iya, Dik, tak ombene dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Praktek. Bar ngombe kopi ojo lali alhamdulillah. Lho tenang Pak, sampean ngombe kopi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sampean rasakno bebanmu urip, pikiranmu, gitu, utangmu, anakmu, bisnismu, karirmu. Terserah pasrahne kabeh bismillahirrahmanirrahim. Kula jenengan iki ora iso sugih sing nyukihne Gusti Allah. Kula jenengan dadi wulanan ora iso nyukupi wong wedok sing nyukupi namung Gusti Allah. Makane aja ado-ado karo Gusti Allah dong. Dong. Nggih, aja ado-ado Pak karo Gusti Allah. Urusan rezeki, urusan anak, urusan tanduran aja mbok pikir dhewe. Apa-apa kuwi lek dipikir dhewe garai utek enjep. Plak. Masa betul? Lah wis bingung mumet. Hah, istighfar astagfirullah alazim astagfirullah alazim. Mal lazim al istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Wong-wong sing gelem istighfar niku Pak, dia diberikan jalan keluar yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Didandani, keluargane didandani, anake diopeni, terutama ibadah lima waktu aja sampe lali. Ngoten nggih Pak nggih? Nggih, jenengan temtemu asli medamelen apa monggo. Dadi kuli bangunan, nukang, petani, pedagang, blate, teng pasar kados Pak Sidik teng peken nggih. Masyaallah terserah. Umpamane nyupir kados Pak Yanto, terserah monggo teng kuti medamelen bisnise. Tapi wayah salat kudu sholat, makanya Gusti Allah maringi ya Allah kawulaku mikir repot, mikirnya anakmu, mikirnya bujumu kok gak lali karaku, tak tanggung rezekimu, anakmu tak obeni, bujumu tak obeni, rezekimu, usahamu tak paringi lancar sedoyo, amin Allahumma Allahumma, oke, malah kulon iku kadang deh derek ijazahe Bahri Mukhtar Syafaat Blok Agung, pergi kata alumni Blok Agung pergi Pak, kata alumni ke, kulon ke derek amalagan Bayi syafaat niku lek maringi ijazah ngeten. Santri-santri sing mondok besok nek wis mulih ning omah diparingi ijazah kang ngamalaken maos beberapa surat di dalam Al-Qur'an. Muga-muga kelawan waosan Al-Qur'an niku wau 4 surat di dalam Al-Qur'an rezekine jenengan diparingi deres lir kadya derese udan. Alhamdulillah. Nggih, Pak niki mangke jenengan mantun niki kan mangsul terus lek ngasar nggih. Jenengan nek kepengin rezekine lumintu lancar kaya deres udan membaca 4 surat dalam Al-Qur'an. Niki terus melakoni, Pak. Kulo kepengin rezekine lancar, pengin nyenengno anak, pengin nyenengno bojo, pengin nyenengno marang tuwa, pengin nyenengno wong tuwa. Jenengan pengin rezeki lancar mboten? Nggih. Sing banter, pengin rezekine lancar apa seret? Nggih. Lancar. Pengin sugih apa melarat? Nggih. Pengin duwite sithik apa akeh? Nggih. Megawe sing Pak dan syukur sing mem ojo lali kewajiban. Mangke mantun sholat asar jenengan buka Al-Qur'an nggih juz 30 membaca 4 surat dalam Al-Qur'an. Terakhir mboten nggih Pak? Muga-muga barokah nggih. Napa niku Pak? 4 surat yang pertama yaitu surat Asy-Syams wasyamsi wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yakhsaha lan sateruse surat wasyamsi. Matur surat wasyamsi pas ngandhape enter surat wal laili wasyamsi wal laili pas ngisore yang ketiga surat al-falaq dan yang keempat adalah surat an-nas. Paham ya Pak ya? Wasyamsi wal laili surat al-falaq dan surat an-nas. Insyaallah muga-muga rezekine barokah. Bar maghrib makin jenengan sakit maos la haula wala quwata illa billahil aliyil. Ana umat Kanjeng Nabi mari salat maghrib kok membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 100 kali, maka 100 hajatnya akan dikabulkan oleh Allah, 30 hajat dunia dan 70 hajat akhirat. Masuk? Masuk? Isuk tangi turu bar salat subuh ijazah bayi syafaat. Kulo anu Pak, kulo terangke, mbuh makin dhisik nyakle mboten nggih?
cek barokah kabeh. Bar salat subuh maca wiridan, iki ditambahi wiridan maos, ya latifu ya latif, ya latifu ya latif, ya latifu ya latif. Ping pira, Pak? Sampeyan maca ping 129. Nggih. Niko ber. Ini kok berke, awak diri ini muda tua, anak muda gede, ragati muda kata. Masuk. Masuk. Ya latifu ya latif, ya latifu ya latif, ya latifu ya latif. Ping, 129. Ditambahin na iso ayat 1000 dinar. Allahu latifum bi ibadi yarzuq man yasha wa huwal qawiyul aziz wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Niku ayat 1000 dinar sak nguri nggih. Yen waca ping 5 kene, ping 7 tambah sae. Rapal, Pak. Delok Google ya kena, ya ta. Saiki wis canggih kok. Masuk. Gelek kurang tambahi maca hasbunallah wa ni'mal ni'mal maula wa ni'man. Saman waca ping 11. Ya latif ping 129. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ping 11 ditambah ayat 1000 dinar nek saged insyaallah muga-muga rezekine barokah. Sing penting kula jenengan aja adoh-adoh karo Gusti Allah. Mboten Pak nggih? Ibarat hadir iki duwe pitik ngene lho Pak. Gadah pitik mboten Bu? Gadah pitik mboten? Dadi pitik iki nek adoh-adoh karo juragan, ya ora dipiri karo juragan. Dadi pitik iki ya nek pinter iki ya buleng ning pinggir rumah, mboten iku tok. Iki juragane tapen-tapen, nggih, ana las dipiuri, nggih. Ana sing rada remuk, napa namine blas remuk niku. Menir dipiurna ngono, mergo gak ado-ado karo juragan. Pitik iki lek ado karo juragan mangane golek. Mangane ceker. Nek cedhek karo juragan dipiar-piuri, nggih. Jenengan kali kula aja ado-ado karo Gusti Allah ben gampang dipiar-piuri. Bengi jam 2 jam 3 kok tangi nek iso ya usolli sunnatat tahajjudi. Donga salat hajat. Donga ya Allah utang kula kathah Gusti. Iya, engko tak saurane. Kula wis lunas utang neh ya temu asri. Nggih Gusti, utange lunas. Alhamdulillah. Nggih, sing lanang kerja ning pabrik ning sawah ning kantor ning bangunan. Mas Ilham buta tugas, Mbak Nur Rahmawati ning omah dibantu salat duha. Ya Allah, bojo kula tebih, bojo kula medal teng Jakarta, jenengan paringi slamet nggih, didongakno. Kok sajae pikirane bingung galau mboten piye? Donga sowan nang Gusti Allah. Piye Pak carane? Oh Tuhan, padamulah ku mohon pertolongan. Lindungilah dirinya dari segala musibah. Masuk. Selamatkanlah dia yang pergi dalam tugas, serta tenangkanlah oh diriku yang ditinggalkan. Lima waktu ini aja lali nggih. Mundak tuwa lima waktu ini sing aktif, syukur bagi musolane masjide dan musolat berjamaah. Wong mriki mundak tuwa nggih Pak nggih. Ajeng itu pundi to paling boten mati nggih boten? Anake apik, keluargane apik, putune apik, bojone apik, lima waktu ini apik, insyaallah sae sedo. Alhamdulillah. Nggih, mana tembang Jawa niku lho Pak. Sing lagi-lagi ngetren niku ngeten. Siang tu meko wengi, limang waktu aja
lali sembah sujud tondo ning abukti marang Allah kan suci. Alhamdulillah tambah sunnah ngiringi rawate uga jogeri wiridane uga aja lali kanggo nutup kang mburi supaya edi wong ayu. Jam 3:30, yuk lagune Lintang Asmoro bersama Al Antik Banyuwangi. Si cantik audio tarik ses. Hari ini boleh. Siang
lumayan kena kita mau ngantuk sampun ke elek kesuwen lho yo mesake nggih ngeten iki saestu wak lho paham saestu ngaji mantenan ngaji genduran iku lek kesuwen iki gembrenem lek kesuwen yo malah berkate iso lak mampu nggih sak cukupe muga-muga manfaat muga-muga barokah Allahumma nggih yang terpertikan makna yang terkandung di dalamnya wong ayu salatmu kinarya tondo solihai batinmu wong ayu wong soleh niku tandane salate nggih mboten Bu ora kudunge ora jilbabe wong soleh niku tandane salat salate mboten ketune mboten bajune mboten sarunge mboten jubahe sing dawane 40 meter tapi salat salate senajan uripmu keloro-loro aja lali salat lima senajan ribut anggonmu makaryo bakul klopo tukang gawe foto bendino kerja nggih nggih senajan uripmu keloro-loro aja lali salat lima senajan ribet anggonmu makaryo salate ya aja dilir wae yen wis lunga ora bisa ditobat no jam papat iki kurang sedo sengajine ya ayo dirampung naya ditutup mangke kelawan marindu ngomadah banyak lagi berkati ne ora ana ngomah naku nek kurang liya dina ngundang bayare piro ya kowe wis tuwek padha mikir nomere nang ndi takon wae nggone pakyan oh mugi-mugi manfaat mugi-mugi barokah kali guyon mugi-mugi diparingi ridane Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin dengan saran mugi-mugi hajatipun Bapak Muhammad Siddiq kalau Ibu Fatimah sak keluarga hajatipun gadah hajat estu dipun paringi barokah ridanipun Allah Subhanahu wa taala nggih Mbak Dwi Nur Rahmawati kali sertu Pom Ilham Wijaya SA mugi-mugi anginipun jejodohan bijing badhe nglampahaken nikah ijab kabul dipun paringi lancar sukses terus keluarga ingkang sae guyub rukun ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah terus keluarga ingkang barokah Allahumma amin panjenengan sedaya kang sampun direk bantu Bu nyempuyung acarane Pak Siti sakwarga sedherek mriki kang sampun direk ngaji bantu acaranipun Pak Siti mugi-mugi hajat jenengan sedaya ugi dikabulaken kali Gusti Allah bar duwe gawe tetep sehat ora ana sing gering ora ana sing lara manfaat barokah sedaya barokah fitni wa dunya wa akhirah amin ala hadaniya al fatihah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim wa radiyallahu ta'ala wa ta'ala kulli sayyidina wa sahbihi rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin wa hamdan syakirin wa hamdan zakirin Allahumma hamda yuwa fina amal yuka fi mazidah ya rabbana laka alhamdulillah min lagi di jalari wa jikal karmi wa adim sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala awwalin salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala akhirin salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wahin wa fil malin ala ila yaumiddin assalamualaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, nas'aluka ridhoka, nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Natawassalu ilaika bi waliyika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafaati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi barakah jami'i shadaqah ya Allah, bi barakah hadrat jami'i ya Allah. Ita amsiruna wa ala niyatina fatina su'alana ya Allah. Faqati hajatina ya Allah. Hajatipun Pak Muhammad Siddiq sakwargo, hajatipun jamaah ingkang sami rawuh ya Allah. Min jamil hawa jidini wa dunia wal akhirah wa ja'al calon mantan kekalih Mbak Dwi Nur Rahmawati lan ilha bijaya barakallahu laka wa barakalaikum wa jama'a bainakum wa fi khair bi rahmatika ya arhamar rahim rabbi hab li minas solihin
Rabbi ja'alni muqimash sholati wa dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah al fatiha Syurahatul ladhi la'anatu alihi wa rilwadu bi alihi wa labdo dina rabbi dhili amin. Para bapak seumur ibu mengatakan semangat kan sakit pulau sampai akan wadah ikan leres ikan saya estu menikah sesuai saking Gusti Allah wadah salah khilaf lan kelintu menikah saking kaulah pribadi saya estu dalam sarincang nyuwun agung ibu bapak pun ikan agung datang panjenengan sedaya oke bapak bunge matur nuwun sedaya mohon mungkin-mungkin parang nasihat parangi panjang umur parangi barokah pak wama sijing sak warga matur nuwun mugi-mugi kabul hajat sedaya amin Allahumma amin sedaya poro sinoman poro katang pamili mugi-mugi parang nasihat parang panjang umur barokah Allahumma amin si cantik audio terima kasih kerjasamanya mugi-mugi tambah laris mugi-mugi tambah barokah amin ditutup dengan bacaan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. HP ini.